tenan ki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunake Baladewane nesu aku dunake wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunungke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe wis ngerti aku ora melu mau truk yo tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petruk, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sur Mandala keparingipun. Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinom Prabu Ndrawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora naunake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndrawati. Wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok dadi dunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancang kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi ngaku sandangan teng glebian ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedhepeng netra glinding saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kadane ngayal iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Didelok umure tuwa Bagong, sampean nguneke kula gedibal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Koko Prabu ndadosaken kaget raos sing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan iku Bathara Wayapura jagat. Inggih Yai. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura. Nggih. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah pun Kakang ya wis weruh.
Petruk sowan ngabiyantara kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso omong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhek ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka, ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong, kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek emoh salaman. Niku tegese ra nggo unggah-ungguh, ra nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumasaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku kawula ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngapa? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iso. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis to. Kowe iki wigatine apa matura? Iki ora geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton niki keramike wae nyak Bagong sikile ra nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal kok jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh, pedhot semok. Terpaksa cekeran aku. Esuk meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petruk dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja Sapraptem nira Petruk. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja Sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula punjuk nggih pun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha Raharja Sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha Raharja Sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong padha Raharja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha Raharja Sapraptamu. Wong edan Bagong padha Raharja Sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojoe, Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula, terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-idanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok.
Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha raja sak pratamu. Cah bagus dhewe Bagong padha raja sak pratamu. Lah iki aku nek edan dadi wong suwi nek bagus dadi wong suwi karepe piye? Gong. Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marai geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok duneke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong Kodararjo sak praptamu. Selamat. Lho. Aku ki ratu, iso ndeng lali aku nggih. Pengaturipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tamanana. Ngono nggih, mangkake riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestu kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek to. Ah iya. Petro Kodararjo, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodararjo sapraptamu. Pangaturipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodararjo Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petro Bagong Kodararjo, Petro Bagong Kodararjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong nak tampa. Iya ya Bagong nak tampa. Petro kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih. Sewu-sewu kalpatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nasa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngeten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi, terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan.
undhaking pawarta menika sudaning titipan menika malah sakmangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes niku wis biasa. Iya. Pun di mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk. Nggih. Iya. Sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Monggo Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadang, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal bangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget kok, Gong. Kaget aku. Ngono. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta iki mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon sowana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal bangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli bangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsanipun Sun Prabu Darma Kusuma menika inggih sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadehan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong, kerangan.
Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilikane lurah kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan. Syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Go? Heeh. Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane menika dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten. Niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama. Petro nun. Pandhawa kuwi ora mingaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara, nggih. Wis midhanget ature Petro, monggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petro, Nun, yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Ora gate saka Jodipati, dintekke ora apa-apa. alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro, aja ming Jodipati, Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Terus? Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sampeyan ae dhewe aku ki wong jujur. Oh beda ro gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Anakku bakal budal marang Karang Kadempel Petro. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petro, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petro. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petro lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petro, Pripun? sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus Panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petro, ngendi kang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? oh. Ngoten to. Iya Petro. Piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. terus Isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru. Ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh. Ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwan. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep barep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho.
basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV kae lho, Tru. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampean percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye, Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mutiara ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insap ora gelem, dak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? 1. Terus, sing nomor 2, nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal, niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos, menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh Ragong, ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjan. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon? Pandhawa mboten lantik panggraitane. Maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sak menika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wah, pok mulapan. Ki sastra aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Lima Sada jebul diweneke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun.
jajalanan sekretaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Pinaes ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli, Petro kantong bolo kowe timbali nata mantra Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih Sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Aku dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyelwetek kaya bedes Sewundaka Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Darawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dununge. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng bae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng bae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sur Mandura keparingipun. Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Darawati. Lho, sing kaune-unake meneng wae kok kono geger iki ngopo? Hah? Aku ora ngune-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan le golek macane endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupan cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula, kon ngedhokke lek dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhokke kowe ora ana terung kedhepeng netra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah kratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kadane nyayar. Iki wis ngawur, Gong. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit. Kowe bali.
Nun, kowe bali. kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak Nesu kok omongane campur baur. ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho, kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan. Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong gur. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning Lampadang ki bapak gojek karo Simbok. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol ki jijiki ora. Aman sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Pamane monet terganting dayan. Manut metu coba. Lho wis kan biyen tak toke njaba. Nek tak toke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Pamane neter kan dayan. Ora mingket. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo, coba kowe to. Anu semaring cakaran kentane bau nasi. Sing tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis disek lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangsilan kalih si Petruk, Tru, nek nang kono gawe dadi geger mergo iki
Sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandeg kali Petro kali ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Kali kula kali Petro. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun niki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho. Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dose aku dudu ratu. Ah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngene. Iya. Wani tenan ora usah Sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong ya setan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Bojo wani karo Kresna. Pun to sampean mamono mawon. Werkudara meneka aja melu tak jajali Bagong. semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, Aku semangkean apa? nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu kok taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau ndek kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oke, ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wes Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani jata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake jata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel lah tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati. terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nganggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip e. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripke ora. Ya wis rasa perang. Lah. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek.
karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah idan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku deke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, Mung rek gas durus. Watu kok kae sesuk. Sesuk antar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. lha idak ndasmu. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Duh, Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. wah ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula Den nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok. Nggih Karang Tengkraton iku antene ming dakmaken terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelange iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong, sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Ndaraku ndaraku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndarane kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih karang kula niku Petro iki nek wis nesu wonten iki kae. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Yo. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Iki atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya kok WA-mu dilebokke WA-ku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko manisa WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Nyemerangi tenan Petro niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kok ya mesti dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 apa pira? Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wira-wiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. Walah. Branduwe. Alah ro ngomong iki mau. Wedan pelit-pelit banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayani. Yang golek molas ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya.
Karang kuwi kulino ya, aku paling kendel nek ora cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Yo. Ora ngono ndak. Waduh, ngapa meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canem lho. Lho, lek ngesak nang ndi tembure? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung enggal. Oh. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gajah ki lurah. Ana asile. Lho, disuwun ampun. Oh, kene to. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki lurah Bagong. Aku Prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Ki nyaur Njaluk Kresna. oh inggih ngestaken dawuh. Kae Werkudara apa member kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun paring dawuh. Kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko. Werkudara Nggih. siap dikeng tansah duwe penemu lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung Rasa bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Mungkawuning sanggar pelanggatan manembau ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping nganti wening pikirmu. Kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klimasada. Dimas kadangipun Kakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna Lunun maring adhawu. tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradang kamurkaning Koko Prabu Mandura padene Petruk niki ngestaken dawuh. Semono uga Werkudara Ya ngestokke dawuh. kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung seba kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Purna gatining maranggilan. Sanatasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sanggan Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandalawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Sinagari
Ayo mulih le. Ya iki kandhane ya do mulih kok. Apa sih kita? Ayo bali neng Karangkadempel. Maksudnya Aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantangan. Wah, neng dalan padu le. Jejer iki padu. mlaku jajar iki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho, Petro nek kowe kula wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter katiten. Ayo, kowe apa aku sing tekane pati bladak. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus Tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir kok. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa, men Petruk ketok salah. Oh ngono. Ah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Tru. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelane wong tuwa kuwi lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae digdaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Tru. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe labuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maneh ngramyang ora entuk dalan sowan ngersani Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Kang? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Bela. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis.
Iki piye to omong ki wong deg-deg ora. Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah ning atiku tetep tatapan ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Dratasena, Drakarkasa, Dratarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Ngono nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih. Wis takoni rasa kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya tak tampa, Truk. Pangestu taman ngono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura ya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Suwa Mandura ya ngono apa piye? Nek wong saestu pripun mapano ngak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Suwa Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Suwa Mandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong ayo le ayo wis tak jawil sik Truk wetengku lara lara piye mbah iki mangan apa kok penjelut waduh sik Truk wah iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara waduh terus piye iki jauh omongan sik ngono mari tak sikate oh iya diulur waktune Truk iya nuwun sewu Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka Jamus 5 Sada arga tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku keh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Darawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanang anu mari jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan ki sing goragat cengele kae wae piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye?
Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampean anake Ndara Werkudara terus kula leke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku mbelani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinon Mandura ora. Nek Sinon Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe bangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglarake Petruk. Rada penak e weten Kudra. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Ayo untut piyayi ya. Dua-puluh untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Nek aku weling karo kowe ya, Truk. Weling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripi karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani sprek. Ya. Bagong ora senengane kok ya. Wis lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Ngopo, Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo barang. Lambine lah. Ayo terus semangat 45. Galo kae genderane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arek kowe. Ya ngono ya, Kak. Ndara Gatotkaca, iya kowe Truk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Petruk. Oh nggih, ning wonten sebabe ngrasa kowe gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepunden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petruk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu.
tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takon dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk. Ora nganggo cakepan to. Meneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa aja. Sampeyan muni Petruk tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Sampeyan cilik tak icik-icik. Sampeyan niku mbiyen jaman dijediet teng Kawacandra Dimuka. Sapa sing ketutke kula? Ora ana sing wani ngejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata saniki sampeyan mentolo ngendika kaya ngoten. Gede mang pateni. Mang botol sirah kula. Ndasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase terus ya. Loro ati tenan karo sampean. Loro ati kula. Ngomong pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Nek nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sokmane mbahmu Prabu Pandhu. Mesti Prabu Pandhu dangu kalih kula. Petruk. Lho iki Petruk wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrane. Iya. Sing mateni sapa Petruk? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa? Menungsane tak pethoke. Yakin ngoten niku kahanane. Sukses to. Edane parungake saka kono kaya ketoprak to. Ketoprak jenggulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso, ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Ngonae loro kok nanggap dangdut ora. Ndara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandhu Petruk kok wis mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep Gak sikut lho kang kowe. Anggap ora. Gludak-gludak tak kira panggung arep diteteli. Yang sesinoman ngeterke seprek apa? Seprek jangan temaja kari siji sapa? Ndara Antarja aku wis ngalahke loro wedan Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca ha iki didumdil iki maksudnya didum adil
Aku sing ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasa truk. Weh, nyambut sikinan gawe siji gawe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama bilani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Terus. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya rampuh piye? Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teko kabeh. Waduh. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra gol. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk. Ora masalah. Wah, cilaka iki, Tru. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antarja isin winang bebarang. Karung teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Truk nek omong ngono kuwi. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya Truk ya. Hati-hati kok. Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngake Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk wati ndas musik ini. Ora ngono iki to. Omong nek ora ana. Oh iya, ngono ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadak disebutke stasiune barang. Ya men karo ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok ngalang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki.
Ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora. Nek men dibontor sikile, anak cangkeme isih bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja adu karo Petruk aja kowe. Lurah bagus. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan ya. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndak. Ora ana bentara karo abdi. Ning kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh, ngapura ya, ngapura. Yen ngono kowe wani karo terus. Sing tawadane apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Loro atiku. Kebangetan kok. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep metu. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, Apa? yo ngarit yo. Hus. Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar keramas mau. Gak aku netok kramasi meneh. Aku bar keramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Gareng, oh gareng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakane Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Dewa. Aku ora wedi, dewamu dewa ula. Pak Ijo. Bakul ula mbogem percaya ora percaya pokoke lemah ula. Setan rata-rata. Wah setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejawab apa? Ora minggat lega. Kekulong dereng pakoh legane aja. Wes. Wah, mati dah. Aku nak gerono. Bagi ngopo? Ilang e, Tro. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor kuwi mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya wis bablas adoh ora. Nano pujak-pujakke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujak-pujakke entuk sapi teng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung.
Wah sikep tak usak-usake. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem ya cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak kok. Bingkem aku tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku ngomong ruwe jane males lho kok. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Kuwi lah Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asing itu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Prauto ora. Karo yaene iki kaya seger. Praguta. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Tru. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro. Aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wujule bodong. Dredek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Ah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Golek sandal yo nendi. Aja dibantem sandal ora. Kendel. Yo. Sampeyan mriki ajeng napa? Goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napa tekan iki sampeyan ajeng napa? Lah, ra tenan to. Telek kowe. Tru kowe iki ora rampung-rampung le omong iki nang tak tanangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki Takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Pangga kayon. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo.
Prabu. Ah, modar tenan. Silon Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat sukarepe nata Mandura Prabu Baladewa gretel nenggala jeblok wetemu. Waduh. Monggo nek muni nesune muni ngasta nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingan nek kejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Lah arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panung maning jajaran suksane bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak nang montor aku jluk. Langsung, Pak. Kae ngetutke wong mlayu kae. Banter Pak jebul aku mentor ning Yamaha 75. Oh. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune mung 20. Diselik Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselik Prabu Baladewa mlayu. Wah, blasaran luar biasa. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat. Mulai yo, Lek. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa gawa nenggala iki nek adira mulai malah cilaka. Wes. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah andil dasmu lho kowe. Kakang nikmati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Dra, kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae, Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Ah, rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbakyu. Oh iya. Meling karo bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nyelameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi nenggala. Oke. Benda apa? Sakarepmu. Benda wae ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena sapa larane. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta jumerte maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumengah sesungaran ayo. Iki Petra Kantong Bolong. Iki bendaku legane atiku. Hati-hati ya, Tru. Yayaji sewu-sewu kanapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura
Bekasan Petruk kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petruk pancen niat tetangi dhateng kamur kaminipun ing Raka Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petruk Taman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing Raka kula nyuwun tadhah wadana Yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampan ingkang kedah kelampas jer nyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar boten narimakaken Petruk sak menika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yai. Samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken lan Petruk kantong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi jenengipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menawi pagebluk itu mama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yai Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kalendranipun ingkang ngrayi ing Raka Ndarawati. Menawi kula mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi drungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nek ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Ngamarta iki piye? Koko Prabu ngendhangkan Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu peteng ing Garing Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono inggih ya aku mengkari manut Yai tumuli kamparingna kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Koko Prabu Ndarawati. Setyaki wonten timbalan iki kok ora kaya adat sabene bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali wong tuwa. Nanging langkeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki aneng apa? Yai Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa Maragagi Matura? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yai mentar saka negara Ngamarta. Malah siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal atur ing siadi kene kunjung marang Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ke Taman Pekbuluk. Bisane waluyane Remana Temajati jati Temampulya. Yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Lima Sada nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang endhangake Petruk terus siadi mboyong pustaka Jamus Lima Sada diboyong nang negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang
Si Adi bakal golek Petruk garang ngarepun Kakang. Lah kok malah iki tekone nang Gondorawati Ngamarta iki piye? Setyaki, wonten dawuh. wis kecandak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun Yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pengendikanipun Kakang. mriki ngestakaken dawuh. Nuwun sewu Yai Haji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Jodipati. Ning sing tak dawuhi adikku lanang Madukara Arjuna. Dimas, Wonten dawuh. aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakno permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilanipun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu gak diwasan Koko Prabu. Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Ingkang wantun dusta pustaka Jamus Kelima Sada ingkang modha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng. Menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho gose iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho duwe iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nanging ature adimu lanang. Pustaka Jamus Lima Sada diparingke dening wujuding Nata Ndrawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane. Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujuding Kresna. Mula ora usah dadakoke gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Lima Sada, kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Lima Sada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Wonten maringan dawuh. Nadan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki belani wujuding Nata Ndrawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawemu mbok piye carane kowe ora iso mbaleke pustaka Jamus Lima Sada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kahanan iki. Wis. Nek wis ngene iki wis arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kanan kenthang kimpuling lakon lah kok dadi kena awu anget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar.
Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi ento durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggaping sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo ndak kanthi nyang Karang Kadempel para paduka nyuwun pituduh kaliyan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawedi didukani. Ayo yen perlu karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh. Ora samelu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antos kula mboten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Ngamarta. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta Setyaki. Nggih, ngestakaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budhal ning Karang Kadempel. Swawi Koko Prabu kula dherekaken.